Ana buta mangan kuwati ana tinggi janda cika tata duga ayo tinggoni duwe ati aja kasar kasar ana tinggi gandol cikar manut jalak mikul tapi duwe ati aja kasar kasar munda munda akeh mungsune manut jalak mikul tapi ana konang kok nguras kali sapa sing seneng kekerake musone sapa sing menang malah kuwi ana konang kok nguras kali ana walang dadi penjai sing menang mesti mlebu buyuga sing kalah nyang rumah sakit wani sumpah wani sepoto syukur dawani bare wong tuwa Wopo Cil? Waduh rek, kon iku lali ambek aku ta ya opo wat kon iki? Oh lali apane ngono lho Cil. Oh mau bengi setengah 12 ngoncok ya tak celuk meneng ae ngono kok wat. Oh lali ku mang bengi ya. Mosok kon gak ngerti Cil, aku mang bengi rak mali melekan ta. Lho sapa sing mati wat? Lho kok mati jagong bayi Cil? Lho jagung bayi. Iya. Lah sapa sing lairno? Oh demi opo? Oh yu demi. Iya Cil. Won melok melekan lah. Waduh Cil, melekan ramene koyo ngono. Iya. Badan wong sak kampung kalah kabeh mbek aku Cil. Sing ngalano? Yo aku Cil. Kok omonganmu wat. Wong kampung nggonmu iku akeh wong pinter wat. Lah nek kon iso ngalano sak kampung berarti kon yo wis pintere wong kampung nek ngono kon. Iya Cil. Kon iki temenan ta? Lho ya apa kon iku? Ngene Pak, saiki tak coba nek nyoto kon iku tau ngalano wong sak kampung. Iya. Tak badhe. Lho, badhe ono Cil. Nek badhe aku iki kon iso badhe, berarti kon yo iso ngalano wong sak kampung. Nah iya badhe ono. Ya, baden ya. Iya. Sewat banyu apa sing tuwa dhewe? Alah Cil. Ndi banyu sing tuwa dhewe ya banyu sumber. Gak iso. Banyu laut Cil. Keliru. Lah apa Cil? Banyu sing tuwa dhewe wat ya banyu udan. Lah kok iso ngarani banyu udan Cil? Iya, delok nek ape udan arek cilik-cilik buyut.
buyut le. Iya, mergo buyut iku tuwa dhewe. Lah iya. Iya, Cil ya. Tau pamakno wong adu jago genten ngabluk, Cil. Apel apa kon, Pak? Kon yo tak badai, Cil. Oh, sakarepmu. Ya, gampang ae, Cil. Heeh. Apa sebabe wong urip iku kei kuping? Lah, Anane wong urip dikeki kuping sebab kanggo ngrungokno. keliru, Cil. Yo pantes wat. Salah, Cil. Oh, katok wat badan opo iki? Nek katok tak dudukno, Cil. Anane menungso urip iku dikeki kuping kanggo centelane kacamata. Badan opo ngene iku? Timbang kon buyut. Ayo pisan kas. Ya. Ya. Badin gampang ae. Weo opo wat? Arek cilik nangis kelongkongan, Cil. Gak iso. Arek cilik keserempet sepeda. Gak cocok kaya Katok, Cil. katok ah. Iya. Weo iku ngono, ya udan. Kok bolak-balik udan, Cil. Iya, delok nek udan terus iki lah kupingmu sumpetono nang ngakno, enggak terus weo le. Iya. Kirang pisan kas, Cil ya. Iya. Apa sebabe wong mati ku dislameti wis sewune kok sik ketok ae, Cil. Sebab seiling keluargane, Wan. Oh, salah, Cil. Sebab seiling donyane. Iku ya salah, Cil. Oh, ya katok wat opo ngono iku? Nek katok tak dudukno. Anane wong mati ku dislameti sewune sik ketok ae, mergo potreke dicentelno. Mangkane. Lah ya apa? Wat, Apa, aku Cil? nek badan ambek kon ngene, Wat. Paling eling ambek kanca dhewe. Oh, iya markaban. Nah. Wis suwe gak tau medhuk, Cil. Nek iso, Wat. Iya. Ayo saiki disambangi, Wat. Iya, ayo, Cil. Ayo. Jodi matura na pakasor bejo. Jadi tekengan na tada, jadi tekengan to betuan, beda keris, beda kek, beda selo. Jadi iyalah, Peros, Teh Ajem, ya Sleman. Monggo. Dule meleto di kepenteran. Wang liwong rengo di nyarek kenceran ka. Monggo dek, monggo. Delok suarane gak pangling iki, Kak. Monggo dek. Le, lali riko ambek aku, Kak. Sinten? Biasane markaban, Kak. Markaben. Markaban, Kak. Markaben. Oh, markaban kok markaben. Tak nggih markaben. Sakarepmu. Ini napli. Biasane, Kak. Aku disilat tuku akik riko ta. Oh, saben. Iya. Ake Teh Ajem. Nah, ati ayam iko lho, Kak. Lho, mangke jadi napli. Lah, iko, Kak ya, sampai saiki tak tolekno gandengane sik durung oleh ae, Kak iku, Kak. Oh, jadi kancena. Heeh. Mula ngobu Teh Ajem lek ben. Kudu ngobu menok ketran. Oh, kudu ngingu manuk bergoto. Le, Wis ngingu aku, Kak. pa sesare napa? Lho, nek wis duwe manuk berkotor terus
Gandengane maneh ku opo, Kak? Oh, gandengane. Heeh. Kempang mawon mek ngobu manuk ketiran kudu ngobu keris jengkung. Lho, ya keris iku, Kak. Aku sing durung oleh. Nah, Dadi gandengane kudu keris jangkung ya, Kak ya. nggih. Lah dagangan riko iki ya ana. Enten iki jengkung niku enten 3, Dik. Apa ae, Kak? Lok, petuk, 5, 3. Oh, luk 7, luk 5, luk 3. Lah, Lah sing paling apik, Kak? sebagus nih klik. Lok 3. Oh, luk 3 iki sing paling apik. Jengkung bener niki. Lah iki, Kak, sing luk 3 iki tak pake dhewe mari, Kak, iki, Kak. Lu gampang kali kula niku paling gampang, duit niku gampang, dulu repot. Bener panjene, Kak. Lah iki piro regane, Kak? Bu, nek didol mboten kene, Dik. Gaman niku nek didol. Cuma nggih tuwase kembang ngoten mawon. Oh iya, Kak, aku yo gak nuku nek Lah. tuwase kembang aku yo gelem ganteni. Lah, Lah piro kira-kira, Kak? niki kula ni oleh ni ado nggih ganteni mawon duit kembang 2000. Oh, 2000. Nggih. Iya to, Kak, nek 2000 nang dhuwit piro? Ya. Cuma iki ngene, Kak yo. Dhuwit 2000 iki aku durung iso kei kabeh. Lah iki ono dhuwit 1000 lho ya. Separo. Iki gawon dhisik. Oh, kali kula niku paling gampang, make separo kene jeng-benjeng bisa minggu kene. Nah, lah kurangane, Kak. Nggih. Engko Riko nang omah. Nek gak kepethuk aku, kepethuk adik Riko ya Riko jaluk ndek adik Riko kono. Kesabu juri sampean. Nah, Betul enten Pak kesabu juri sampean jaluk ngoten mawon nggih. nah iya, Kak. Inggih. Nah, saiki tak gawane, Kak ya. Nggih, Dik. Nah, matur nuwun lho, Kak. Inggih. Wat, Cil, sapa wat ngoncok ae kok. Wat? delokane kok ngguwetu oleh mlaku Cil ya. Lembeane blarak sempal, kelapat kuapi Cil. Loh, yuk. Apa, Dek? Lho, bojone markaban Cil. Iya arep aku arep Dek delok entaku iki. Sapa sing gak susah nek ndelok uripku kaya ngene iki? Lah peno iku mikir apa Ju kok awak kuru ngono. Delok entak awakku saiki kari sak beteng gak sakno ta peno. Lah sing dipikir iku lho, apa penuh wis rumah tangga kok sampe ngono lho yu mbok deloken kancil barek markuat pancet lemu ae. Lah ya apa lek aku gak susah wong saiki rumah tanggaku tambah gak karu-karuan. Cacak peno aku saiki gak mikir aku Dek nek duwe dhuwit gak dikekno aku. Lah digawe apa iku? Lho, gak karu-karuan sing dituku. Gawe tuku watu, gawe tuku akeh, gawe tuku keris, wis tak apa ndek omah kok lho deloken. Oh, kene-kene omahe gawe gedhong museum Cil. Gak ngono, Wat. Kon kudu ngerti. Senengane cak kapan kae biyen yo keris, yo akik, yo manuk kutut, ngono lho. Gak nglarang wong seneng Cil, tapi ojo lali ambek kewajiban. Iki wis 3 dina gak ndek omah. Lah nang ndi yu? Pamite jare nang kuburan Simo. Ndek congkop iku lho nepi jarene. Ya cak kapan iku? Iya. Lah delek opo yuk? Mbok jare ndolek Wahyu nek wis oleh Wahyu teko kuburan Simo jare soge ngono jarene. Lah nek rono iku gak delek Wahyu, lho ya delek Yuyu walian. Njaluk tolong pokok Dek elingno cacak peno kaban iku ceke rumah tanggaku ki cek ayem ngono lho. Iya yuk, engko tak elingno yuk ya. Saiki peno mulya yuk ya. Engko tak akalno mbek kancil yuk ya. Iya Dek tak tinggal mulai ya Dek ya. Iya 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 iya. Njaluk tolong temen lho aku. Iya iya iya, wah wae sampak guru Cil, sakno ya Cil. Lah iya Wat ngene Wat. Markuat kancil barek Yumi. Iku kanca gak wis gak direken kanca. Wis dianggep dulur dhewe Cil. Lah nek Yumi saiki kurune kaya ngono kon barek aku gak iso nulung termasuk kliru. Lah ya apa Cil? Lah saiki ngene ae Wat. Iya iya. Kon ambek aku ayo nang kuburan Simo. Ayo Cil. Ayo. Panitaya
Wat, Apa, Cil? kon kok ngari ae sih Wat kon niku. Cil, oleh gak ngari apa, Cil? Weruh nek sepi ngene aku gak melu, Cil. Gak melu kon jare nulung barek yu umi kon niku. Rumangsaku kuburan iku rame kaya pasar ngono are, Cil. Gak ono carane kuburan rame iku, ndi-ndi ono kuburan iku ngono ya sepi. Lho, lah nek poso iku ya apa, Cil? Wonge sak buacek ngono are. Lho, iku gak malam songo tepak ngirim awan laan. Tapi nek bengi ya pancet sepi ya, An. Oh, iya. Ngene, Wat. Apa, Cil? Ono kene ya. Aku Aku tak langsung iku ono ngono gerumbul ya. goleki markaban, Cil. Iya, iku lho ono cungkup, ono wit-witan sing obah-obah iku lho. Iya, aja suwe-suwe, Cil. Ya, enten ono kene ya. Iya. Nek suwe-suwe, Cil, gak iso mati tua aku, Cil. Oh, kon iku meden-medeni ae niku. Wis, enten ono kene. Iya. Tak tinggal ya. Iya. Dengaren sirek bengi iki. Biasane masih malam jemu ae gak tau ulu kalong ngadeg ngono. Iki perinding rasane ati. Ono opo iki? Cak. Sopo iki? Aku Kancil. Opo niku, Cil, ngriwu yae. Kon niku lha opo bengi-bengi kluyuran ngene kuburan niku? Ora apa peno ya ono kuburan ngono lho ya padha ae ono kuburan ngono kok. Lho masih aku ono kuburan ono perlune ta, Cil. Sik Cak, aku gak ijen rene iki. Lho ambek sapa? Barek iku marcuwet. Oh, Markuat ta. Iya. Jan rene pisan apa sih? Wat. Weh. Wah, iki. Oh, Wat. Lah apa sih Wat kon bengi-bengi nang kuburan iki, Wat? Oh, padha perlune are. Perlu ambek aku tak perlumu dhewe. Wis pisan ya perlu ambek peno iya cakaban. Nah, peno iki lho, delek opo sih? Loh, dolek wahyu iki. Wahyu. Cek iso sugih, cek iso ngilang. Lho, pengen iso ngilang. Lah ya apa, Cil? Lho, ya ngomong aku ae nek pengen ngilang. Kok omonganmu iki? Kancil iku elek duwe pusaka. Ya apa pusaka duwe. Mosok, Wat? Sinontoki rek pusakamu rek. Dudukno, Cil, jero, Cil. Tak cukuke ya. Iya, aku gak tau ro nek kon iku duwe pusaka rek. Ya, iki le. Lho iku apa rek? Iki ya, Cak ya, nek peno gawe iki jenenge gongseng kencana. Peno nek gawe iki iso ngilang. Oh, iya. Peno nek diwanani barek bojo. Iso nundukno wong wedok iki. Lah carane ya apa iki? Carane ngene. Dudukno, Cil. Gongseng kencana. Iya. Aku njaluk khasiatmu. Wenang delok gak wenang didelok. Tetetiet. Ya, nek ping 3 iki tak kencingno yumu. Mesti aku iso ngilang. Gak ketok peno wisan. Temen ta rek? Ya apa? Ping pisan iso ngilang, ping pindho bojo tondo. Oh niku gak mijo aku ta rek. Ora apa mbujuk, Bang. Wis gak kesuwen rek tak tinggal mulih rek ya. Tak kapono mbak yumu ya. Iya. Waduh, ndane nek teko magulung kumingi ki wedok. Wat, Ayo delok wong keker, Wat. Ayo. Rumah tangga koyok ngene iki tambah ngersolo aku. Gak anak-anak kok koyok ngene ket enom sampe sakmene tuaku aku iki gak tau seneng rumah tangga barek cak kaban iki. Ngene iki lho, ya apa ngene iki pin sambang nang wong tuwa ya gak duwe dhuwit. Liyane digodho ae bojoku. Ngersolo aku dadi wong wedok nek koyok ngene iki. Ya apa ya bojoku mbok ilingo nang aku apa. Nun, Monggo. Nun.
Sopo sih gak tahu kenal lu aku iki. Lek kabun. Monggo Kak Pinara. Lho nun. Monggo. Lek kapan enten di? Mboten enten Kak. Kesa pundi? Kayak sampun seminggu mboten mantuk arek Kak. Lho, yo nopo lek kabun niku? Napa sih Kak? Lho, sing dhisik niku duwe sik teh ayam niku kurang saniki pun cangkep. Nah niki duwe keris malih. Oh, Bojone tau mulih nggawa keris. nggih, rumiyin nggih nate mantuk beto keris ngiyan. Lho, niku keris dugi kula. Keris sanggup dituku 2.000, pah dhuwit 1.000. Kurang 1.000 di. Oh, nggih, dadi ra nggate samboten sampean pinten? 1.000. Lah, kondone lek kabon. Ngeten Kak, mek make kula mboten enten jaluk man kasa adike mriku lah. Walah Kak Monali sinten sing mboten ngersolo kaya kula niki. Kula nek ngeten niki kudu nangis kula dadi wong wedok kaya kula ngeten niki. Abot lho rumah tangga kaya ngeten niki. Perkara nangis boten betul meningo dek kula nage mriki niki. Mboten tau disandangi woto. Dikai mangan wareg rina wengi ditagih tiyang niki yok napa sih? Wong Nggih. yo nopo ngoten Saya sabar mawon sampean to sinandugi cak kaban nggih Kak. Gandan nggih. Mek Nggih. mulai mriki nagih utang ngoten nggih. Nggih. Wah, belae niku. Ya apa rek, hati-hati kon kok ya nek teko kon kok tukaran temen mbek aku kon kok ya. Aku ki gak enak awak kaya ngene gawe loro ati wong lanang. Oh ngene carane dadi wong wedok iku ya. Nek wong lanang teko lunga pencap-pencep karepmu lho ya apa kan iku musuh aku. Disiki. Nutupi kesalahane. Ngamuk dhisik. Sawangane aku dadi wong wedok gawe sembarangan. Ya samestine nek wong lanang ngamuk. Mestine wong rumah tangga ngono nek wong lanang teko lunga, disuguhi kopi ta apa? Plerak-plerok padane apa ae. Marine wong teko lunga gak ale apa-apa sing diklompokno ya badokan ngene. Lho, iku apa kan gua iku? Wong atase wong donya ngene lho gaya. Lho, kon aja sembrono lho, kon aja sembrono lho ya. Iku lek kutolek angel-angel lho. Kon kok wani-wani mbuayake oleh kutolek iki lho. Karepmu ya apa niku? Gak peduli. Saiki ngene, nek kon wani mbuayake iki, suka aku gak duwe bojo kon, ngerti kan? Sembarang, aku ya gelem masih pisah lho. Lho, nantang perkara kon. Sawangane. Lho, aja ngenyek karo aku lho ya. Aku ngono saiki dadi wong sekti iso ngilang lho kandhani kon. Ngilang kok. Lho, gak percaya kon? Iya. Kong sing kencana njaluk khasiatmu, menang delok, gak menang didelok. Tetetiet, tetetiet, tetetiet. Ketok kon. Waduh. Gak ketok apa? Kon iku apa kan? Kan ketok aku. Gak ketok. Aduh. Iki ya gak ketok. Iya kok dhisik. Gong sing kencana njaluk khasiatmu, menang delok, gak menang didelok. Tetetiet, tetetiet. Tetetiet. Ketok gak kok? Waduh, iya kok dhisik. Aku tak lho. Kok sawangane ku lha ya terus no tak uber engko glani. Bocil, sapa wat sing beruberan iki wat? Urung tingkah mulai gak karu-karuan iki. Wah, wat, gak urung sing ditakoni kancil ambek markuat. Ayo singitan, wat. Ayo. Waduh. Yo, gara-gara niat mateni aku ta ya apa kancil bare markuat iki. Aja mlayu. Iya, sing mlayu kuwi sapa kok dhisik? Kok dhisik? Nyoto wani, aja mlayu. Iya. Ayo. Gong sing kencana njaluk gawemu, menang delok, gak menang didelok. Tetetiet, tetetiet, tetetiet. Gak ketok gak kon. Waduh, kapok aku. Ayo tak legrek napa iki. Kapok deh aku deh. Ayo. Aduh, remet temen awakku iki. Cara tadi pisah. Iya, are-are iki. Oleh gak ngguwi apa cel weteku sama kaku cel. Wopah erek. Wat, aku dikepuki yumu kon kok guyu lu karepmu ya apa niku? Kapan kapokmu ban? Lah lapo kok dikepuki iku? Ya apa le gong sing kencana sing kon kei iku jare kene kanggo ngilang.
unging mari tak ciringno Mbak Ayumu, ka iso ngilang malah aku digwapui wing balak-balik Ecil. Lah peno nek ngeciringno madhep nandi? Yo madhep ngulon dina Senin are. Dinane Senin. madhep ngulon. Iya. Kliru. Lho, lah mestine madhep nang ndi, Wan? Madhepe ngalor ngetan ambek tangane dicekotno sing kiwa. Oh, ngono ta, Pak? Iya, coba Ya apa, Ban? Wis rek, aja dipisah rek. Aja dipisah rek. Tak kapokno yo mesti kapok. Gong sing kencana njaluk gawemu menang delok gak menang didelok. Tetetiet, atetetiet, atetetiet. Yo ketok gak kok. Aduh. Jaluk. Aduh ya, Dek. Ayo. Kapok, Dek, kapok. Gongseng rek. Wis. Jarong, ancane tak hancurno cacak kena. Wis yu, wis sakno yu, wis. Ban olehmu bodho lho sik nemene ban. Kon ngono pancen niat mateni aku kok rek, kon niku rek. Kon tak kandhani ya. Iya. Gak ono carane gong sing kencana iku nundukno wong wedok, gak ono, Ban. Lah jarmu iki iso nundukno iso ngilang rek. Ngene lho, mulane wong rumah tangga iku ayo nyambut gawe sing temen. Iya. Lah nek nyambut gawe temen kon kudu jujur aja lali nang kewajiban. Iku uripmu bisa enak, Ban. Oh, nek ngono aku termasuk salah ya rek ya. Lah yo apa? Salah, ngene Cak Kaban. Iya. Ning peno iki wis ketok salah, njaluk sepuro nang ngene Yu Umi. Ngono ta rek. Iya. Yo, aku tak njaluk sepuro ambek yumu rek. Ya. Iki ngene lho Adinda. Ngate lu adinda bareng delok entah saiki. Opo OCD aku wis njaluk sepuro musuh kon, aku wis gak tolek-tolek aki-aki anakku, Dek. Tondo. Iya, aku wis ana omah ambek nyambut gawe, Dek. Iya pancen aku ono kepengin rumah tangga tentrem barek peno cak kaban saking peno dhewe sing ndek pokal gawe gak seneng ndek omah iku. Iya, pancen aku sing salah, Dik. Ya sepuran yo, Dik yo. Ya wis sing rukun rumah tangga ngono lho. Ngene Cak Kaban yo kenek ae peno delek manuk, delek keris, pokoke tetep ngurusi yang rumah tangga. Iya, Lah Dik. saiki ngene Cak Kaban Yu Umi Markuat kancil pisan wis nglumpuh. Lah nek pancen Cak Kaban saiki wis tunduk barek Yu Umi, lah tunduke Cak Kaban asale teko Gongseng Kencana. Ludruk Matri Prata Primob sing tuwe kanggo bantu kepentingan dia. Kasarian kita orang nguciwakake menehi penerangan marang rakyat. Surabaya kabar rame seliweran kenjara. Marsete simpala akeh sing tuwe pancen cocok karo luwe-luwe nek dina minggu lanang lan wadon lapodo. Senajan urusane gak pati yo perlu nek montore digawe yo.
supire tansah kepikiran bayarane gak cukup dipangan sak ngalor ngidul motore kelonjangan suwene suwe kae telek laki rapi jaman saiki lanang wedok sing ati-ati ojo nuruti senenge ati ngailingo dino sing syarat sing penting iku wong lanang ambek wong wedok ojo sak wenang-wenang bayarane wis entek cari dikae nyaur utang nek gak ero digawe keluyuran nek wong wedok wis nerimo direwangi sabar kaya upaya ojo sampe isi lah ambek tonggo bekakas rumah tangga dijadek nek wong wedok direwangi kalang kabut delok bayarane sing lanang terang gak cukup delok bekakase omah akeh sing wis katut nek kepingin belanja direwangi botol-botolan rambut panjen tak pikir-pikir sak temene saiki akeh wedok dodol bodolan rambut iki meneh-meneh wis ana wong lanang dodol bodolane brengos iki ditinggal awe-awe ke Matri Prata Brimob sing aku nek ndelok emak iki tambah suwe lak tambah sumpek. Ya apa gak sumpek emak iki. Tambah tuwa braine tambah ngebut. Sampai bendina iki dadi rasan-rasanane tangga kanan keri. Wong aku iki anake, emak aku iki nek dirasani wong ya aku ya malah izin. Tapi wong aku anak, emakku ya wong tuaku dhewe. Nek kenek tak insapno wong tuwa. Sing penting tak njaluk pendapat kanca, ya apa carane kanggo nginsapno emak iki, Mas? Oh semani. Lho, to piring. Ola apa wis kono ngomong dhewe nggone embong ya wis. Anane aku ngomong embong lak ana sebabe ta iki. Sebab apa? Kon lak rese makku iki sih. Sapa? Makku. Apane ate gak ero wong atase makmu. Lah, nek kon wis seru perlu kon tajak pertimbangan. Maksudmu? Nek aku salah, Ya tak salahno. nek aku bener. Ya tak benerno. Lah, iki lak ngene ta. Iya. Kon lak rumahku sih. Iya. Makku lho tambah tuwa, braine tambah ngebut. Ya makmu. Iya. Kono aja salah paham. Anane makmu iki tambah tua braine tambah ngebut. Iya. Sebab makmu iku ngerti nang kesehatan. Iku gak salah wong tua ngono iku. Oh, gak selamat temen arek. Kesehatan ya kesehatan, Lir, tapi mak kebacut tari. Iya. Biyen iki nek brai ku wedak ritang wis cukup. Iya. Saiki mak nek gak gawe wedak pengkit gak gelem gawe, Hir. Iya makmu iki. Iya. Kono aja salah paham. Heeh. Anane makmu iku gawe wedak pengkit. Iya. Sebab pipine makmu iku kisu. Gak selamat temen, Lek, sampai dikisut-kisut, Mak.
saking wedine pipine makmu kisute ku ketok. Iya. Mulane didempul wedak pengkitiku mau. Iki termasuk wong tuwa maju iku. Dadi maju ya. Iya. Dadi pipine mak iku kisut. Iya. Prasaku nek pipine mak gak kisut, Ir. Lah apa iki? Lungset. Omongmu niku. Iya. Tapi gak terbatas teko iku tok, Ir. Apa? Mak ki lho saiki atik bengesan lambe barang. Ya makmu. Iya. Anane makmu iki bengesan lambe. Iya. Sebab lambene makmu iku ireng. Saking wedine lambene makmu iku diarani alis. Iya. Mulane ditengeri abang-abang. Waduh, sak gak nengerane nek alis sing ndukure mripat. Iya. Nek lambe ning sore irung. Terus? Nek lambene mak iki diarani alis. Iya. Janggute malah nok dodolan. Ngomongmu kon niku. Terus apa? Gak terbatas teko iku tok, Ir. Iya. Mak kuwi lho saiki atik nonton bioskop barang kon tak kandhani. Nontonan bioskop? Iya. Ya makmu iki. Iku termasuk wong tua maju lho. Lho kok iso? Wong tuamu iku apene nang luar negeri, gak mampu nang biayae. Cukup nonton bioskop weruh situasi luar negeri. Gak salah, termasuk maju wong tua iku. Iya, tidak salah ya. Iya. Tapi gak ngelarang nonton bioskop, Ir. Iya. Tapi lak ndelok ta. Nek nonton ijen ta nonton ambek aku gak apa-apa aku anake. Iya. Mosok emak iku enggak, Ir. Apa? Nek nonton iku mesti ambek lanang nom-nom iku terusan. Ya makmu iki. Iya. Anane makmu iku nonton bioskop ambek arek nom-nom. Sebab makmu iku memel. Gak selamat temen. Nek prasaku emak iku gak memelir. Apa? Utun. Omongmu gak ngono, Nir. Iya. Kon kait mau kok mbelo mak terus. Siapa? Kon. Ngene Akar lho. ngono ya apa? Akar ngono mak tira bindewe mari. Oh, kono golek Ngomong perkara ae ngene. Aku iki mbelani kon niku untung apa? Iya. Mbelani makmu iku rugi apa? Aku iki duduk tengah-tengah sebab kon lak njaluk pertimbangan aku. Iya lah kon kait mang mbelo mak terus ngono ya omongmu kon niku. Terus Lah ya? saiki ngene, Ir. Metu awakmu iki ketepaan. Iya. Perlune kon ditajak pertimbangan. Ya apa carane untuk mengisapno mak iku? Aja sampe bendina iku dadi rasan-rasanane tangga kanan keri ngono. Oh, sing maksudmu kon njaluk pertimbangan aku? Iya. Ya apa makmu iku perbuatane sik gak berlarut-larut lah ngono iki. Iya. Ngene, saiki kita pekno akal sik. Kon ambek aku ayo besan ngono ae ya. Ya apa? Kon ambek aku ayo besan ngono ya. Besan lho mak diolehno sapa? Ya makmu. Iya. Diolehno bapakku. Sing di bapakmu, Ir. Alah iki lho sing cengungak-cengung ngene cendela. Oh, sing sirahe gondol iki kok. Iya. Lho ketuwek niku, Ir, omongmu kon niku. Ketuweken piro umure bapak kon muni ketuweken? Piro sih? Alah oh, wong mek 89. 89 hari mek. Apa? Rabi ambek emak kira-kira oleh 3 dino. Iya. Bapakmu wis kempul, Ir. Omongmu kon niku. Kon aja menghina bapak wis. Apa? Bapak ngono ngerti kesehatan. Iku termasuk karen-karen wong tua biyen. Dadi sik sehat. Iya. Tapi gak duwe penyakit. Penyakit. Oh, nek watuk duwe penyakit watuk. Oh, penyakit watu. Biasa penyakit wong tua. Oh, iya ya apa? Kate penyakite bapak iku penyakit istimewa wis. Kok iso watu istimewa, Ir? Lho, kanggo tengerane wong kampung katane. Ya apa? Nek esuk setengah papat, nek ana manuk puter, ku geru koat. Ku geru koat. Suwe titik unine manuk puter ku iring-iringan ambek watuke bapak. Ya apa watu bapakmu? Bapak watu. Ya apa? Grong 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 grong. Lho, apa aja diterusno, Ir? Apa? Ya watuk ngene iku sing digeleki manuk dares iku. Omongmu kon niku. Wis pokoke nek kapan kon njaluk pertimbangan aku, satu-satunya jalan ya koyo ngene iku. Lah ya apa carane iso ngeleno mak iki? Ambek bapakmu iki. Ngene carane, sik Ya tak apa? telekno akal. Ya apa akal? Aku takon ambek kon. Kira-kira ngene kampungmu gak ono wong dodol tanah? Ono dol tanah. Itu Iya. wong liya, Ir. Sapa? Makku dhewe. Dodol tanah. Iya. Oh, ketepaan nek ngono. Lah, Bapakku ya telek tanah. Oh. telek tanah. Iya. Wah, mapan nih bapakmu telek tanah. Kira-kira ukurane tanahne makmu piro? Tanah emak ukurane 20 mal 30. 20 mal 30, Regane 50.000. jaluke 50.000. Iya. Wah, tepak wis. Bapakmu gelem nuku temen ta? Iya. Nek bapakmu gelem nuku, Iya. kok ngono nutup nih bapakmu. Wis jelas ditutupe. Nah, terus Mulane ngene, Us. Ya, apa? Satu-satunya jalan. Engko bapakku takon mendayo nang ngene makmu. iya. Engko nek bapak iki wis mlebu omah omong-omongan ambek makmu wis leko. Iya. Kon ambek aku ayo metu. Nang endi, Ir? Nang Pak Lurah. Nah, terus Makmu ambek bapakku. Iya. Ayo Ayo ditangkep.
10 tahun. Oh alah ditinggal bapakne Usman mati. Ditinggal bapakne Usman mati, pikir aku tak seneng-senengno ambek aku kaya apa susah-susah anak wis gedhe, donya sakmene kae. Pendeke ana biskup ganti ana Mane Usman. Ana ludruk ana Mane Usman kaya apa nek entuk ludruk ngene ngarep gak seneng. Senengane ngene mburi-mburi ae. Gak perlu nontoke sing dadi ati lak senggolane. Pendeke jaman saiki jaman kemajuan jare sume arek nom-nom ku gawe rok mini. Aku yo gawe rok mini gak gelem ketinggalan. Arek tak delok iki rambut kuwi rada putih gampang meneh tak semir. Atik untuku goyang kabeh, untu gak apa-apa meneh tak protoli tak ganti untu anyar ambek aku untu palsu. Sange budal nonton Usman manang ndi ae arek iki pancene nek di jange ditinggal lungkona wong tuwa gak ono omah. Emak. Bos, apa nang ndi, Mak? Biasa enak kon ngene omahe kon. Biasa apa nang ndi? Nang tak biskup, pakmu sak awet enom nak. Ngono lho. Pancet ae bendino nonton biskup, Mak. Lho, apa omakmu? Lho gak ngono nonton kok ono gang-gangan titi apa? Gak iso, makmu nek kapan gak nonton sewengi ngono rasane, masuk angin makmu nak. Gak nonton biskup ae masuk angin. Iso, ya apa kon ngene omah nak ya? Ngene, Mak, ya. Peno nonton-nonton. Aku ape ono perlune mbek peno. Ono perlune apa sih nak? Peno biyen lak tau ngomong ta. Iya. Tanah peno biyen sing mburi, Iya. ape didol ta? Iya. Sing tanah ukuran 20 mal 30. Mal 30. Regane lak 50.000 ya. 50.000 to. Iku wis ana sing nuku, Mak. Apa sih tuku? Bapakne Tohir. Heh? Bapakne Tohir. Bapakne Tahir. Iya. Kancamu dhewe anak. Koncoku dhewe, Mak. Nah terus kapan mrene? Diungkas wis rene Tohir ambek bapakne, Mak. Anake mrene. Anake ya rene. Iya. Nek ngono. Iya. Nek dintek ning ngene omahe to ya. Ning omah, Iya iya. kok mrene nek ngono mak siap-siap. Iya. Yo arane dayo nak ya. Iya. Macam-macam sing api, Mak, ya. Mak tak rok-rokan dhisik nak ya. Mak tak ganti rok dhisik. Genti maneh, Mak. Iya nak ya apa ono dayo ngajani awakmu, Cung. Waduh rek, mos rek sedina genti rok ping 7 bener ya, Mak. Oh, sawangane dayoe kanca, gak ngajani awakmu ya apa? Iya ya genti rok ya genti rok tapi ambek benakno akeh nak. Anu rambute mak iki benakno. Ya kok. Sanggulane mak iki lho benakno penceng tagak. Oh, gampang nek penceng gampang, Mak. Apa, Cung? Tatapno maesan ngono lho. Kon iku direpote, delokane wong iku lho gak pantes nek kapane gak pae sing rajin ana dayo iku ngono lho, Nak. Lah peno. Tahir iku kapan mrene? Alah dilungkas rene, Mak. Ganteng sih, Cung. Lu ganteng. Ganteng? Ganteng temen ta? Ganteng temen. Mulane sing penting ayo dinteni nggone omahe, Mak. Iya, iya lah, iya. Wis gelak rene iki. Di kancamu jarene ini jenenge Tahir iku sih nak. Waduh malah cik gopo Wah, aku kabeh nek jane dayo iku delok mak oleh brahe wedake mak sampe luntur iki lho. Dilungkas lak teko ta, Mak. Arek jeneng Tahir sing arek ganteng anak. Iya ganteng, Mak. Iya ana brengose, Cuk. Iya ana brengose. Brengosen. Iya. Walah, mak nek delok ana arek nom brengosku ngeri deh. Ngeri. Ngene lho, Mak. Mak. Dilungkas wis rene. Rene wis ambek bapak. Masakane mateng kabeh, Cung. Wis mateng wis. Iki apa benakno sangguli mak iki akeh, Nak? Benakno sangguli mak iki. Wis apik ngono lho. Penceng benakno. Oh iya rada penceng, Mak. Ya benakno ki Nak ki. Gampang gak dibenakno ambek tangan ki, Mak. Apa oh? Tatapno tembok ae. Oh alah kon iku iso-iso ae. Ngene kene Nak, mak tak ganti rok mini dhisik ya. Genti maneh, Mak. Waduh, Mak, puno iku bacut. Ngajeni awakmu, Nak. Ana daya iku ya apa makne sapa iku rek makne Usman ngono lho, Cung. Iya, tapi masih ngajeni kebacut. Mosok sak jam ganti rok ping 7 bener. Iki bek ana daya. Sik tak delok sik. Lho, Tohir Mak arek. Iya, Walah, walah sing gantenge. Alah awake yo ngono brengos sing gantenge ya Nak ya. Walah kene locak. Us, apa? ya iki makmu. Ya iki, Mak. Ya apa, masih tuwa gak gelem ketinggalan zaman makmu. Zaman kemajuan, zaman sakniki jarene. Ngene kene lho, Cak.
Nggih. Nunggu kursi kene, Cak. Rada rene kursine iki, Cak Tohir. Usman. Apa oh? Makmu nyeluk aku Cak, Us. Wis lah gak apa-apa. Apa-apa yo ngene iki. Lah. Nek kapan ono dayo kegrap, tak gopo kabeh aku. Gopo anjene mak nek dayo. Tak peno kopi kene. Nggih. Iku sih. Usman. Apa oh? Makmu Us. Apa oh? sih? Eling-eling Bathara Kala adakno aku. Biasa ae, biasa Ya, ae. apa-apa Cak Tohir. Wis ngene iki ngono lho, Cak. Us, makmu iki lho. Us. Apa oh? Us, makmu iki lho. Apa-apa. Us, makmu iki lho. Kan apa? Apa rada rene kursine iku. Makmu ngubrah ngene lho. Us. Biasa ae, tenang, tenang. Tenang kono tambah nekek micin adakno kono iku. Kan wis ngomong-ngomong mbek mak ya. Ngene kene lho Cak Tohir. Ngomong-ngomong mak mbek mak ya. Sing enak ya. Apa rada rene lho, gak apa-apa Kak. Walah, biasa rada rene lho Cak. Lho. Usman iki. Walah, si lemune ya awake. Makmu lho. Nyidak oh, nyidak oh. Oh, nyidol lah dicaplok iki lho. Iki lho sungute hati-hati Cek. Mamos. Wis ya, kok ngomong-ngomong ambek mak ya. Iya. Aku tak metu dhisik tuku rokok. Ya kok rokok kono nak ge. Us, Lah apa? kok aku nek omong-omongan mbek makmu. Apa? Kon iki aja nyengkir-nyengkir. Apa? Lho, gak kena kon kepingin bapak nom lho, kon tangkep dhewe aku, Us. Ya, cek wedine kan gak tuku rokok terus diluk ae wis ta. Wis kate rokok-rokok anakku wis duwe tegesan. Usman lah umek ae rek. Yo kene, Ya kene dalekno nak ge, dalekno lemon bae karep kopi ta. Mboten wae nggih mboten lemon nggih mboten kopi pokok Usman enten ngene mriki. kene ae bapak sampean sik metu diluk ae. Oh, bapak-bapak ya kan. Iki lho. Mamus tambah gak karu-karuan iki. Biasa ae, biasa ae. Kok biasa-biasa ae sih. Wis ya. Kan rene mbek bapakmu ta? Nggih. Mbek bapakmu. Niki Pak kula kancane Usman. Ya wis tak gak nyeluk nak saiki gak nyeluk ya. Oh, gak nyeluk nak wis keliru kabeh. Gak nyeluk tak saiki Pak ya wis rumasan nek wis tuwa tak nyeluk nak. Ambek sapa mrene Hir? Niki lah ngeten pun dikandani Usman nggih. Soale iku sih soale tanah itu ta. Nggih. Bapak kula tempat ngriki, Pak. Mrene. Nggih. Saiki celuk nak ke? Bapak niku repot terus nek diceluk gak gelem ora nek gak disuwiti. Ada disuwiti. Lho, Ya bapakmu iki. Iya. Eling-eling manuk gentilang lah anak. Tak suwitane yo. Sing coba. Moro. Suwitane sik banter, Mas. Enak ya. Delok suwitane nyari mesti sik enom iki, Mas. Mesti kakak kayu wong iku Iya, kan iya. suarane. Ngeru-ngeru. Mana, Mas? Suwiti mana, Mas? Wah, aduh, ganteng kek anak yang ganteng ya, Pak ya. Wah, suarane. Terus nih, bapakmu ganggu nih. Meneng wae. Oh, Tak kok rene kok mlebu rene. tak seret yo. Wes, Pak. Wes, Pak. Bapak rek engko tak cengkewing pisan iki engko. Kon yo ngono. Wis mlebu mewah. Iki sapa ini? Ya iki bapakku. Sing suwitan nang iki. Iya. Aduh, tak sangane sik enom herin. Apa? Tuweke ngene kok iso suwitan. Kok gak ketekuk lho ilate. Her, iki bapakmu, Her. Nggih, Pak. La ilah tohir, aku nek ndelok bapakmu gak sonek aku nek ngene, Her. Usman, Apa? iku makmu anak. Niki mak kula niki. Iku makmu. Nggih. Aku nek ndelok makmu gak geduga, Nak. Walah, sepurane mawon sing kata lho, Kang, keguyonan lho, Kang. Monggo Kang pinara. Kang. Tohir, Apa, Pak? bapak ceklone sing rapet, Nak. Iya. Ya apa swara dari kok bledek. Walah, mboten dadi ngapa nggih ngeten iki, mane wis menten jaya niku, Kang. Nggih. Rahap lho, Kang. Monggo Nggih. Kang. Pinara. Tohir, Apa ae, Pak? bapak ceklone sing rapet, Nak. Iya. Kuwatir nek geblak pindho Walah, bapak. nggih ngeten iki mane wis menten jaya ngadeni kali daya, Kang. Kuwi Nggih. bapake wis omonge, Kang. Nggih. Dandang tumyang Kang nggih ngeten iki nek ngomong ngoten lho, Kang. Tohir, Wah, Pak tahar Tohir rek. nek iku gak dandang sumyang makne Usman iku, Nak. Dandang apa ya, Pak? Dandang robo niku, Nak. Kangge kakung nenten daya ngeten iki, Nggih. enten paribasane nenten daya. Nggih. Sogone dadan mileng nek kapan sing didaya yangku lak mboten Nggih. keratan dayae sih, Kang. Pancen cocok Ngoten lho, Dito. Kang. Tohir, Bapak iya apa sih, Pak? bapak ceklone sing rapet, Nak. Pomong durung geblak ping 3, Nak. Lungguh, Pak, lungguh. Paran bapakmu kok tenang ae, tenang ae. Tepangaken kula bapakne Nggih, Tohir. kula makne uteman, Kang. Kula mriki niki enten perlune. Nggih. Soale niki lak
nuruti omonge yoga kula. Nggih, Kang. Turine sampean niku sadyan tanah. Nggih, kula wadyan tanah. Negine 50.000. 50.000. Niki ngeten. Nggih, Kang. Tanah sampean niku kula tumbas. Sampeyan tumbas Kang. Eling-eling anak ndika kali anak kula niki runcang-runcung kaya dulur. Pun kaya dulur timbangan keduwe wong liya ora ngerti keduwe dulur dhewe sih, Kang. Pancen Ngoten lho. cocok omong dika. Nek kangge kula nek 50.000 nggih mboten larang, Kang. Ngoten lho. Pancen mboten larang, nggih mboten larang, nggih mboten murah. Nggih, nggih pun cukupan, Kang. Mulane kula mriki wau. Nggih. Kula niki lak nggih negesaken omongnya anak ndika. Nggih. Sebab arek sakniki niki kata sing nakal. Tapi nggih delok-delok areke, Kang, delok-delok sing mimpin, ngoten lho, Kang. Nggih. Bapak, Apa, Hir? peno omong-omong ngono ambek Mani Usman sing leko ya, Pak. Iya. Peno nek wis omong-omongan leko, Iya. aku tak metu, Pak. Oh, Lah gak iya. pantes ta nek ana wong tuwa omong-omongan didelok lah gak pantes ta. Ya gak pantes, Nak. Aku tak metu ae, Pak ya. Iya metu, Nak. Wis Mak ya. Iya, iya, Tak Nak. tinggal metu ambek Tuhir Iya, tak metu. dalek rokok ya. Metu nang jaba kono ngene iki, Iya. cekak ngurus-ngurusi ngene kene. Ya, Nak ya. Ngomong-ngomong ngono mbek Bapak. Iya, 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 Wis Cuk. Mak Iya, ya. iya, Us. Sampun Pak nggih. Iya, ya ngono Nak metu, Nak. Nek kon gak metu, omong-omongan iki gak iso ngeri deh panjenengan. Lho Kang kaya ngoten lho Kang runcang-runcung kaya dulur Iya. ngoten jarene. Seneng panjenengan Nah, nggih. nggih. Nggih boten nyono, boten ngira kula nek anak ndika kali anak kula niki saged ngoten. Nah, nggih Kang. Mulane persoalan tanah niki kula perkuat nggih ngoten. Nah, ini pumpung sik enten wong tuwa ngoten lho Pumpung kula Kang. nggih gadah Marine duwe. sinten nek mboten wong tuwa sing nyirak-irakno kali anak. Lah nggih ngoten sih Kang. Nggih. Nggih. Yun. Oh, anak daya. Mangga, mangga. Saya mlebet. Monggo. Oh, Nggih. mangga. Sampean anu Mak De Usman. Nggih, nggih. Dik lurah. Mangga. Kula lurahe. Oh, Niki sama lurah lurah. niki Kang. Sinten niki, Dik? Lurah anyar niki nggih niki Oh. jenenge Dik Amin niku. Oh, niki lurah anyar Nggih. sing amine amin-amin niku. Nggih. Oh, nggih nggih ditepangaken mawon nggih. Sinten sampean? Kula bapakne Tohir. Bapak Dito. Nggih, nami kula Parman. Oh, nggih nggih nggih. Pak Nggih. Parman nggih. Nggih, sampean nggih sing amin-amin niku nggih. Nggih, lurah Oh, mriki. Lurah enggal niku nggih. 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 Lah, sinten sampean Mak De Usman Kula namanya? manik teman. Nggih. Jeneng kula Umariati jeneng kula. Oh, nggih. Lali rek Kok sampean. lali, Dek? Nggih, apa penduduk dhewe lali. Nah, nggih. Anu, kula mriki niki lak Ajeng ajange. damel ya, Dik. Nggih. Jange anu ngurus persoalan sampean iki napa? Oh, nggih. Sebab sampean niku lurahe nek mboten sampean lurus ya napa? Lah niki napa? Nggih. Sampean pun tahu Bapak De Tohir. Kula. Nggih, pun tahu. Pun. Wah, termasuk utun sampean iki. Nggih. Nggih, pancen pun tahu niki. Nggih, pun dangu niku Dik Lurah. Pun nek ngoten. Anu, niki lak ngeten Napa? nah. Nggih. Sarene kula niki lurah mriki. Nggih. Nggih, jange kurus temen-temen niki. Nggih sama nurus ah. Nggih, sebab ngeten Ya, napa? timbangane barang mentah Nggih. mboten kaya. Barang mateng. Nah, niku napa? Nggih, cocok. Nggih. Nggih. Tapi mungkin nek ngurus niki kula Nggih. nggih kudu nekakno mudine. Lho, Nggih, dadi sawangane sik mboten nyengkur kali mudin ngoten Nah. lho Kang tuwa-tuwane wong kampung mriki ngoten lho Kang. Ngoten Nggih. Dik Lurah. Bener sampeyan iki. Nggih. Lah, sampean lak pun setuju sih. Sinten? Bapakne Tohir. Kula. Nggih, pun setuju. Pun. Oh, nggih mpun nek ngoten. Lah sampean nggih setuju. Kula setuju. Oh, bagus nek ngoten. Nggih. Nggih. Lah sampean mriki wau beto yatra Kang. Beto. Pinten? 50.000. Wi, kok kata? Nggih. Ajenge nanggap-nanggap ta? Ya napa? Ajenge nanggap-nanggap. Soale nanggap mboten nanggap niku lak urusan kula ta. Oh, nggih mpun nek ngoten. Nggih. Lah niki ngeten nggih. Ya, napa? Sarene bapakne Tohir kali makne Usman pun padha setujune. Nggih. Lah niki ngeten carane. Nggih. Benjing-injing jam 7. Nggih. Ah, Tohir kali Usman cek numpak becak tiang kali. Nggih. Enak nek ngoten. Nggih. Nggih, Pak Becak Ah, ngono. sampean kali makne Usman nggih numpak becak tiang kali. Numpak becak kali kula Kang Oh, tongkos Kang ngoten lho Kang. Nggih. Nggih. Lah kula Nggih. numpak becak kali mudine tiang kali. Nggih, cocok nggih. Niki kok ate numpak becak niki kesap pundi sini? Lho, kesap pundi iki kesap pengulu. Kesap pengulu, Kang. Ya napa? Kesap pengulu. Sampeyan niku ngawur mawon. Napa? Sampeyan tumon ngurus tanah niki kesap pengulu. Lho. Ngurus napa? Ngurus tanah kesap pengulu. Lho, tanah longsor. Kula mriki niki mboten ngurus tanah, Kang. Lah ngurus napa? Lho, jange nangkep sampean niki. Ya napa? Jange nangkep sampean niki. Sampeyan dadi lurah pun ngawur lho nggih. Lho kok aneh? Sampeyan tumon sih nangkep wong niku
jam 12 awan ngeten iki. Lho, pun dadi carane kampung mriki. Pun dadi peraturan. Nggih nek nangkep tiyang nggih jam 12 awan ngeten iki ya. Mboten sampean dadi lurah nangkep yang jam 12 awan ngeten iki lho. Nggih. Kira-kira pun ping pinten sampean? Lho, nggih nek mboten salah udakara nggih Nggih. kira-kira. Nggih. Nggih sik sepisan iki. Nggih. Lho sampean niku pun ate guyang-guyu ngoten lho. Lho ya napa? Sampean niku anane enten kejadian ngeten iki sing sak temene yo napa sih ngeten iki? Lho, lak ngeten ah. Kula niki lak lurah kampung mriki ta. Nggih. Lah kula nek mboten enten laporan, lah napa kula bertindak dhewe? Hade lurah. Ya napa? Nyun sewu. Nggih. Sampeyan iki kok atik ngomong tangkep-tangkepan iki ya napa genahe ya niki? Lho, Bapakne si Tohir niki. Nggih kula tangkep bapakne Tohir niki. Diasalaken sinten? Nggih, diasalaken sampean. Lho, anak kula bapakne Tohir niki. Nggih. Nggih pun damel pelaris nek ngoten. Iyalah enteng nggih. Ya napa nih? Sampean atik muni enten sing lapor nih. Ya napa? Sinten sing lapor? Lho, nek sing lapor mboten tiyang tebe-tebe, Kang. Sinten? Nggih Tohir kali Usman. Ya napa? Tohir kali Usman sing lapor nih. Lho kok malah lapor-laporan kene sih. Lah, Lah pun dilarene Lah niki sakniki. napa ting curungu ngene njaba niki napa? Kene nagih mlebu akeh. Iki lho. Batakno. Iya. Lho ngene iki Pak Lurah. Lho iki. Ngene iki bapakne Tohir. Iya wis serah pisan. Nggih pun 3 dina niki nginep teng mriki. Lho ya oprek. Wah, ya napa sampeyan Pak? Waduh rek sampe ono nginep 3 dina rek. Lho Bapak, lho ya apa Pak? Konir. Muli apa niku omah dadakno ditinggal dadakno nginep dok kene peno iku. Kon tak kandhani nak. Iya. Kon tak kandhani. Bapak iki ditangkep ambek lurah kene. Iya. Tak takoni jarene oleh lapuramu. Iya. Iki ngene nak. Kon cilik tak gedhekno. Gede-gede dadakno pinter kon iso nangkep wong tuwa nak. Nek iso, Iya. mene-mene nek ana rondo-rondo, bapak tangkepno maneh mak ya. Heh Kang, Nun. sampeyan pun sembrono lho nggih ngomong nggih. Nggih. Sampeyan iki mau ditangkap kali delurah niki diasalaken kula. Nggih. Lah sampeyan kok atik mikiri rondo-rondo kate rabi malih sampeyan. Rabi malih sampeyan. Rabi ya, terus rabi yo. Nggih. Nek gak pedhot dengkulmu konku. Tohir, Apa, Pak? bapak diancam ambek makne Usman nak. Apa? Dadakno bapak jange dipedhotno dengkule nak. Wis bapak kok digekekil, Pak. Ya apa? Digekekil. Karuan nek del nak. Iya. Lah nek kiwir-kiwir kon niku Pun ngawur. pun. Nggih. Nggih ngeten Ya Usman napa? ambek Tohir ya nak ya. Awakmu nyaksenono nek kapan bapakne Tohir iki bakal tak olehno makne Usman. Lah sampeyan ajenge sapundi? Lho kula jenenge mantu. Lho kok kesusu mawon. Mantap delurah. Nggih, pun Wah, bareng-bareng. nggih, monggo. Nek napa-napa sampeyan kesang ngene. Nggih, tuwa lho delurah. Ampun, Bareng-bareng. Ngene lho, Bapak. Ya apa? Ambek emak pisan. Iya. Apa sebabe sih aku iki ambek Usman kok duwe akal pokal sing kaya ngene? Apa sebabnya nak? Ping pisan Usman iki kepingin duwe bapak, Iya. aku ping pindhone ya kepingin duwe emak. Iya. Sarene kapan aku iki gak duwe bapak lan Cak Usman iki gak duwe emak. Iya. Lho pendidik aku ambek Usman iki mene-mene dadi wong sing kaya apa? Ya tadi wong gak karu-karuan. Mulane Pak, sak ketemune bapak ambek emak iki Iya. berarti ngakhiri cerita Ya, gaplek gaplek perinkilan.